Dempok Pertapan menika manggon ana ing tengahing alas den ubengi kaliyan gunung ingkang pating jenggelek mila boten kawistara menawi wonten ing lebeting wana wonten satunggaling pertapan ingkang suci tur keramat. Apa tegese keramat? Kupu-kupu walangan toga ngungkuli ana ing dhuwuring dempok pertapan rata dadi nang patine. Lantaran dempok pertapan menika suci. Lah dene wonten ing pelataring dempok pertapan den kawontenane den tanemi kaliyan kawontenane lubang ingkang langkung-langkung wening. Lah dene lubang menika den tanemi kaliyan bangsa mina tegese bangsa iwak menawi kapinjon beburonan bangsa menika pating celurut pindho lentang ngalih. Lah dene wonten ing pengkering dempok pertapan den tanemi kaliyan empon-empon kangge sesaran saning-sanira. Sinten kok ingkang betahaken kapala nyata dipun utus mundhut kontenan Sang Resi Begawan niku. Lah dene wonten kanan kiring dempok pertapan menika kathah kayun tegese akeh wit-witan ingkang langkung-langkung agung wit-witan menika. Kadang kukilo manuk prenjake nggih wonten
manuk perkutut inggih ugi wonten manuk dekuku manuk ocehan pating kejuwit pating curuwit kamaning andamel asreping penggalih ingkang wonten ing lebeting Depok Pertapan menika boten lajeng wonten ing lebeting kita menika andamel asreping penggalih senadyan to wonten ing lebeting wana kathah sanget andal beli lereme penggalih amuningane endai Depok Pertapan menika dadi ingkang jumeneng wonten Depok Pertapan satunggaling pandhita ingkang tawa guguk ngundang ilmu gentur kelakuan wiwit alit anggone gandrung-gandrung lawan kaweruh gandrung-gandrung lan ilmu taunate Sang Resi Begawan anglampahi mertapa ngadhep ngetan setahun ngadhep ngulon ya uga setahun ngadhep ngidul ya uga setahun ngadhep ngalor ya uga setahun tapa ndangak tok ya uga setahun tapa diluk ya uga setahun tapa gendeng ya uga setahun ingkang dereng kelampah mertapa ancik-ancik pucake braja menika dereng kelampah tegese ancik-ancik pucuke gamang menika dereng kelampah pramila Sang Resi mandi basane mandi ucape ana bebasan bisa mati ya mati ana wong bisa edan ya edan sinten to ingkang peparapira Sang Resi Begawan Risang Geni asmane menika la dening wonten ngarsa dalem Sang Resi Begawan Risang Geni menika kepetang Sudara Sepuh Nalendra saking ing negari maos mati dinalingan asma Sang Prabu Herya asmane menika dasa satunggaling Nalendra ingkang berbudi bawa lesana ambeking angkara merta nindakna sarayita dharma hita sing semua papan kasutapan persudi dhateng ing reng tata krama dhateng wonten pengering Sang Prabu ing negara Maospati Sang Prabu Herya menika sekatahe guntung-guntung cantrik-cantrik sekabat-sekabat ngeten ngantos notok dhateng ing kandhang macan gedul notok dhateng ing kandhang gajah kilen petetan kableberan janur kuning kasendenan perkara sekabat ngantos kaya doyong-doyong pacak suwijining alun-alun kadhiti saking ing Mandarawa ngantos ketingal ngalambe
Santana Samyo sumiwi monggen ngayo garsa monggen ngayo Dewa jagat sang yang binatara Dewaya Bathara andadosaken bingah raosipun panggalih rati panjenengan dalem Begawan risanipun duh kakang boten lepat ingkang rawuh wonten percabaan Depok Pertapan Jati Sarono kados-kadosa Kakang Prabu ing negara Maespati Kakang Prabu Herya menapa inggih kanthi widodha panjenengan dalem rawuh wonten Depok Pertapan Jati Sarono
Kengang menapa Koko Prabu panjenengan dalem rawuh wonten Depok Pertapan Jati Sarono boten paring cecok dhateng rali panjenengan dalem gegawan ring sanggeni menika. Duh perangan umpami panjenengan dalem rawuh paring cecok rayi panjenengan dalem sedya ngetapaken guntung-guntung mangundung-undung sekaing sekabatipun ingkang rayi begawan ring sanggeni menika badhe pangurmatan dhateng Kakang Prabu Herya Nalendra wonten kraton Mausmati. Duh Koko Prabu wonten menapa perang bagya sapratanipun Kakang Prabu Herya nyengling sawetri sujono kawanku sujono semune griya kayu wolonge ala becik sinebut jalma utama dewa jagat Sang Hyang Binatara dewa Yobatara dulurku anom dhewe pambagi para ndak trimo kanthi legawane punggali dening pangestunipun Kakang Adi enggal Tampanono. Duh Kakang gumrawalan anggedal nampi kula cadhong tangan kula kekalih kawulingga werdaya kapepak wonten pucakipun rikma kula mijil saking Ratnama kumala rema-rema sayuta lobotipun kolang kali getih ana andaging ana sumrambau dhateng dasat Ponorogo ndadosaken jimatipun ingkang rayi gesang wonten Mahayuh ngreca padha Kakang Nalendra dewa jagat yo Adi yo mula bukane pun Kakang ora paring cecana ngerteno yo Adi ngerteno Depok Pertapan Jati Sarono iku kepitung ke bawah ke prentah yaiku negara Mausapati saka rumangsa-rumangsanipun Kakang Depok Pertapan Jati Sarono ya uga kraton Mausapati kraton Mausapati ya uga Depok Pertapan Jati Sarono mula bukaning Adi pun Kakang ora paring pawarta kelawan kanan Duh Koko Prabu sanget matur sembah nuwun perang dhateng panjenengan dalem Kakang Prabu Herya yo Adi yo sak temene mengkono yo Dik yo pun Kakang adoh saka ing kraton Maespati nganti pratokala sanjroning percabaan Depok Pertapan Jati Sarono kaya-kaya bungah kaibo-ibo bungahipun Kakang sepisan yaiku anggoning pangurmatan kelawan marmaning saking sekabat guntung-guntung uga paring pangurmatan kelawan Kakang kok kaya-kaya kananing rasa rasaning atinipun Kakang Adi muningani kahanan para
ndak dulu saka ing netra batin para iku dening nyandang Sungkawa apa dhewe sing dadi darunane tunggal mbok pun kakang Anjar Wangono lan pun kakang Adi nun sandika dawuh kawula Resanggeni medhanget tatur ira ingkang raka nalendra ing Maespati Prabu Herya asmani jumlahe panggalih pindha lata ketaru ing tirta nirih rata gegodhongan ketaru ketendhang dereta banyu jumlaning panggalih kadodene kayu apu ingkang ketempuh ombak ing wari ana teka silumah kambang jeroning menapa ingkang den rasa-rasa Rena kelawan wengi kawontenane Sang Begawan ring sanggeni niku. Piyambake boten seda wonten ing negari Maespati watawis kirang langkung secandra boten sebo. Gagasane Sang Resi Begawan ring sanggeni. Apa aku oleh hukuman, oleh pidana lan Kakang Prabu Herya mongko aku wis sedulur anom ora kersa sebo nganti Kakang Prabu rawuh ana sanjeroning percabaan Depok Pertapan Jati Sarana niku kaping sepindhah lah dening kaping kalihipun menggaliaken boten wonten malih ingkang garwane Sang Resi Begawan wingi sanggeni ya ring sanggeni menika piyambak menika sedheng kaliyan tiyang sanes boten kersa angladosi dhateng wontenanipun Sang Resi Begawan niku apa dene kanane Sang Prabu ngerteni bab kanan iki kaping telune aku sedya matur apa anane ben ndarbeni keadilane swijining nalendra ing Maespati mila den rasa-rasa tansaya krasa menawi kagego-gegotan saya ngrango boten kersa dawuh temahan dawuh kaya nahan sekar to aru mamang ana netra kancing para
tuku loro kaki loro sambah asta sumunetro kelawan karna watak loro kang kinarya sengkalaning mongso Dewa jagat sang yang binatara Dewa Bathara Duh Koko Prabu saderengipun ingkang rayi matur perang dhateng panjenengan dalem Kakang Prabu Heriyo rayi panjenengan dalem ngaturaken sugeng samudra pangasaka awit menapa perang ingkang rayi boten kersa sowan wonten Karaton Maespati awit wonten ingkang kula penggalih Koko Prabu Heriyo. Oh. Dadi para duwe pamikiran nggone nggih perang boten klepat kados ngaten. Apa De sing dadi sabab kawan musababe para ora kersa sowan ana ing negara Maespati. Duh Koko Prabu ingkang rayi menika dipun lapuri kalian keluarga wonten wonten Depok Pertapan Jati Sarana Perang Dewa Jagat Sang Hyang Binatara Dewa Bathara ana laporan apa sik jajal si aku kok kepengin ngerteni kok aneh mula warga ndarbeni kesusahan apa kurang duga boten Koko Prabu sik jajal matur sih kula menika badhe matur inggih perang ya sik jajal matur umpami wontenipun keluarga sampun rukun sakiyup saeka praya lajeng garwanipun menika kados kadosa kasemaran kaliyan tiyang sanes menika hukumanipun menapa Koko Prabu lho kok aneh dadi para iku mikirno kepala kamu kok nuwun ngene ya Dik tatanane ana ing negara Maespati iku tatanan kuno yaiku pernatan kuno leluhur biyen sing gawe tatanan para negara ana sijining keluarga banjur garwane sedeng karo liyane iku ya ana hukumane Dik ana hukumane tapi yen kapara nyata iku weruh senyata nyatane iku iya lah nek ora apa wis ngerteni siramu apa wis apa wis ngerteni nuwun nggih Koko Prabu menika kepetan piyambakipun ngendikan kalian
priya sanes menika hukumane menapa ngene ya Dik ya para kajarwan ana swijining garwa putri tegese bojone niku katresnan karo wong liya nanging mung omong-omongan bloko konangan karo sing dibojo iku hukumane disambok yaiku cemeti 10 sambokan iku nek omong-omongan lajeng piyambake punika rerangkulan ngaten kados pundi menawa rerangkulan dudu garwane dudu bojone kena hukuman cambokan tegese sambokan cemeti 50 sambokan iku banjur dikum karo banyu disawati para prajurit saka ing negaraning Tunu Adi nganti nggih Koko Prabu iya umpamiya kawontenanipun garwanipun menika lajeng sanggama ketingal ngaten kados pundi pidananipun Koko Prabu Dewa Jagat Sang Hyang Binathara Dewa Yobatara kok sik ta iku sapa iki inggih kula namung pamuningan kados ngaten pelakuran saking kulawarga ngaten menika umpama nganti konangan sanggama ora wedoke ora lanange iku bakal dikunjara pati adi lajeng dipun kunjara pati inggih Koko Prabu ya yen pancen nyata kaya mengkono iku ketok pelok-pelok tapi sak menene ngene ya Dik ya nuwun nggih Kakang Gerio senadyan to kananing wanita iku sak temene menawa ana perkara sedeng karo wong liya iku ana mesti ana jalaran ana sabab tanpa musabab iku ya mokal mesti ana sababe merga wanita iku dhek umpama duwe kelakuan sing sedeng semisal sing lanang kurang kayane wong wedok nganti sedeng karo wong lanang iya kaping pindho si wong lanang iku sok nganteman barang menika sok cerewet barang menika garwane iku sok sedeng kaya sing kaping telu amit sewu ya Dik mbok menawa garwane sing lanang iku ora iso apa-apa maksudipun apa-apa menika menapa karepe iya karepe metu tapi ora bisa apa-apa iku wis mbok dipikir dhewe apa kaya ngene kula kok kirang cetha Koko Prabu lho wong wis padha tuweke iki kok kakek kurang cetha barang kekarepan iku ana kekarepan ana nafsu iku ana tapi ora bisa apa-apa sing garwane apa iku ya kena kanggo alasane putri sing sedeng karo wong liya Koko Prabu rayi panjenengan dalem matur perang dhateng panjenengan dalem lho kok kaya ngono nuwun nggih Koko Prabu boten sanes garwa kula piyambak ingkang sedeng kaliyan tiyang sanes retmu garwa kula retmu menika Koko Prabu Dewa Jagat Sang Hyang Binathara Dewa Yobatara duh tulung Udhe dadi garwamu sedeng karo wong liya nuwun inggih
kula ngantos boten kiyat ngempet hardaning nafsu kula perang. Apa pancen nyata kaya ngono karo ngerteni dhewe menawa adirat muka sedeng karo sapa? Sedeng andhuk tresna kaliyan para prajurit wonten negari Maspati Koko Prabu. Kok ora lakon sing kaya kuwi. Lajeng dipun paringi pidana menapa Koko Prabu garwa kula nika. Kula nyuwun keadilan dhateng Paduka ingkang sinuwun. Ya yen pancen kok ngono wis mundur. Wis aja lungguh nang arep aku eling jamaning isih gumpul biyen Dik. Lajeng kados pundi Koko Prabu Nidawiret muka dipun tapaki pakunjaran menapa perang. Ya yen pancen kaya ngono kudu adil. Para kudu legawa lan lenggana. Yen pancen nyata bener peraturan tatanan ana ing negara Maspati. Sapa sing nglakoni sedeng lawan wong liya yen wis konangan bloko kono bakal pidana pati kahanan kudu legawa kanan kono. Nuwun inggih perang ngestokaken dawuh dalem ingkang sinuwun. Menawi mekaten kula timbalaning anak kula kados pundi? Sapa anakku sapa? Putra kula Rama Bargawa. Piyambake dipun wenangaken gadah pakunjara pati panjenengan ingkang junjung kederajatanipun anak kula. Inggih menika Rama Bargawa menika. Ya yen kono ngene ya Dik. Pun kakang tak mundur menyang ing kraton Maspati. Ya wis ketemu kan putra kula. Yaiku si Rama Bargawa. Ndak utus ananing ngadili sapa bae. Ora kena duwe sifat banci ndhem banci lapang. Kudu adil sing sakmene. Ya yen kono dhewe tak timbalane ananing putraku Rama Bargawa. Aku tak mundur menyang ing kraton Maspati ya Dik ya. Kula putih sing sabar ya Adi ya sing sabar.
semune griya wanang kayo Loh, nggih. Putrane Pundaka. Rama Bargawa. Rama Prasu. Ya bapakku. Aku ngaturno bektiku bapakku. Ana ing Depok Pertapan Jati Sarwana. Iya nang tak trima pangabektimu. Ora liwat puja pangestunipun Bapa Tampanana ya nggih ya. Yo. Dagegem dadekno jimating anakmu yaiku Rama Bargawa bapakku. Ana apa? Bapakku kok nimbali karo Rama Bargawa. Kok kaya-kaya kadungaren sing kaya ngono bapakku. Kene ya nak yo. Saka rumangsamu siramu diprokat. Ana ing kraton Maospati dadi alguco. Mateni wong beleng wong. Yaiku ndarbene keadilan. Sing luput ya gobok luputno sing bener ya gobok benerno ya bapakku ora sisip sumendang benara sabta apa sing dadi pangandikane bapakku ringsan geni pancen nyata aku didadekno alguco karo Kanjeng Prabu Heryo nyembelih wong sing dihukum mati bapakku. Oh, ya syukurna siramu duweni keadilan sing kaya ngono. Pesene pun bapa ya nak. Bapa bapakku. Kudu sing adil ya nak siramu ya. Aja ndarbeni sifat bancinde bancilatan iku aja ya nak. Yo tak tetepno aku duweni keadilan sing sejati. Ora peduli sapa wae menawa kono duweni kaluputan sing dihukum mati tetep tak pedhot gulune bapakku. Oh, ya syukur yen kono syukur. Sapa bapakku? Kondo karo Rama Bargawa sing duweni luput dihukum pati sapa? Temen namanya. Yo wajib aku gorok gulune anane manungsa iku apa sing dadi kekarepane ratu ana ing kraton Maospati. Oh, ya syukur yen kono. Aku duwe anak kaya ngono kaya boko. Tegese seneng. Menawa duwe keadilan sing ampuh, sing sejati kanan yo. Sapa bapakku sing diadili saiki sapa? Aja kaget. Ora ana maneh mung ibumu Retnuka sing darbene lopo iki. Babuku Retnuka duwe lopo tapa? Kok nganti nekakno karo anakmu Rama Bargawa Retnuka simbokku dihukum pati salayaka. Salahe sedeng karo anane wong liya. Jeramu kudu wani ngukum pati karo anak ibumu dewa. Yen kono kono aku gak mentolo tak minggat sapa Depok Pertapan Bapak.
Dewa jagat Sang Hyang Winatara Dewa Batara putraku Rama Bargama menawa siramu ora bisa ngadili karo ibumu tetel kasatriyan siramu bakal tak lapurno ndak aturno lan Kakang Prabu Herya menawa ora bisa ngadili lan ibumu dhewe wani sedeng karo wong liya. Sang Resi Begawan sedya kondur dhateng Kedhaton manjing dhateng ing sanggar pabelengan. Sang manika Sang Resi Begawan kondur dhateng sanggar pabelengan kadedening miring-miringa jajare Gandewa ayo.
tanpa capuk ana krincinge gendal bengeng tunggu jeblosing selak dadaku teko suraan ngedase kadya bedoyo tambol drobok jidor pating gumedhor soreng pating jari ngetandaken wonten bebaya wonten depok pertapan Jatisaro tengkae para kawula cilik kadodene selo blekiti arah selo tegese watu blekiti arane semut prasasat kadodene semut ingkang samya muntak ana ing sawaning sel bolong-bolong manglon bolong-bolong mangetan ana bendara ngupaya kawula ana kawula ngupaya bandara ngantos rebodoyong salang tunjang asma kocak sinten kang anjok saking ing percabaan ing Dempo Pertapan Jatisaro Rama Bargawa mancolok kaya-kaya giyo ana sandurning Pertapan Jatisaro.